Bismillahirrahmanirrahim. Fahadhihi mongko utawi kilah riwayat tentang orang-orang soleh di depan itu. Wa amsaluha lan padane hadhihi iku min mujahadatus sholihin setengah saking perjuangane para wong soleh wa munaqadatihim lan penentangane wong-wong soleh li syaitani marang setan. Fa innalaka moko sedune iku tetep kedue sira fi zalika ing dalam mengkono-mengkono riwayat fawaida pira-pira faedah salasatan kang telu cacahe. Dari kisah para orang-orang soleh itu ya, riwayat yang diceritakan di depan itu adalah kisah-kisah orang soleh bagaimana mereka berjuang dan menentang setan. Dan di dalam riwayat-riwayat itu ada tiga faedah, tiga pelajaran yang bisa kita petik dari situ. Edaha utawi salah jenis salasah. Jawab apa ini? Jawab apa ini? Mising. Ikhtau ta salah side telu iku anta lama yen to ngerteni sira annar rizqa stune rezeki iku layafutu ora ngepoti apa rezeki man ing wong kudira kang den jatahake apa rezeki lau kudu man bihalin kelawan babar pisan. Ya, pertama bahwa rezeki itu kalau sudah dijatah itu ndak akan kemana-mana, pasti jatuh kepada orang yang memang mendapat jatah rezeki itu, ndak bisa. Ya seperti Kanjeng Nabi ketika memberikan kurma kepada seorang itu beliau berkata haka ilam ta'tiha la'atatka. Nyoh, nih ambil. Kalau kamu tidak mengambilnya, ini akan mendatangimu. Kurma yang menjadi rezeki, jatah rezekinya itu kalau enggak diambil ya kurmana yang akan mendatanginya. Ya seperti siapa itu ya salah satu itu bagaimana sampai dipaksa untuk menerima rezeki itu sudah membungkam mulut dan giginya sedemikian rupa dicongkel pakai pisau itu kan dipaksa menerima rezeki itu karena sudah jatahnya. Tidak mau tetap harus dapat karena jatahnya. Wastaniatu utai kakak ping pindho iku antak lama yen to ngerti sira amr rezeki sedune urusan rezeki wa tawakkul lan tawakal iku lamu himun yakti penting jidan kelawan banget pentinge. Wa analis syaitan lan sedune iku tetep kedue setan fi ing dalem urusan rezeki amr rezeki wa ila pira-pira apa cara ngrusak siasat untuk merusak, godaan untuk merusak. Wa wasawisalan pira-pira godaan azimatan kang gede hatta anna misla ulaikal aimmati sehingga setuhune padane ikulah mengkono-mengkono para pemimpin, para imam wali-wali gede, wong-wong soleh sing agung-agung ning ngarep, az-zuhada kang zuhud-zuhud, kang ahli zuhud, iku lam yatakhallasu ora slamet. Tegese ora aman sapa ulaik min dalika saing mengkono-mengkono godane setan. Walam yai aslan ora putus asa minhum saing aimah sapa asyaitonu setan badatu litil karyadati dalam sause suwene mengkono-mengkono tirakat wa kasratil mujahadati lan akeh perjuangan allati sabaqat kang wis dhisik apa riyadhah wal mujahadah lahum kedue aimah. Ya, bahwa orang-orang agung, orang-orang soleh yang agung-agung, wali-wali besar, para pemimpin zuhud, walaupun sudah bertirakat sekian lama
walaupun sudah berjuang habis-habisan sekian lama, tetap saja tidak selamat dari godaan setan. Dan setan tidak berputus asa untuk terus menggoda mereka. Ya, setan sekarang setan itu apa? Pejuang yang gigih setan. Pokoknya nek orang kasil terus pokoknya. Tidak akan putus asa setan untuk berusaha menggoda. Ya. Hatta yahtaju sehingga butuhake sapa a'immah ila dafaihi maring nolak setan bihadil munaqadati kelawan ikilah pira-pira penentangan ya. Sampai para a'immah seperti dicontohkan di depan mereka butuh untuk menolak setan itu dengan cara menentang yang habis-habisan seperti yang diceritakan di depan itu. Menentang setan secara habis-habisan. Wala umri lan demi urip ingsun Imam Ghazali sumpah nganggo umure. Annaman sedune wong jahada kang berjuang sapa man kang berjuang untuk memerangi jahada kang jihati ya, yang menjihadi ya. Man sapane wong jahada kang menjihadi sapa man tegese berjuang menghadapi an-nafsa ing nafsu wa syaitanon setan sab'ina sanatan ing dalam 70 tahun iku layak amun ora aman sapa man aywaswisaha ing yen to aywaswisa ing yen to nggodha sapa setan lan nafsu lan setan lahu maring man walaupun sudah berjuang melawan nafsu dan setan selama 70 tahun tetap saja dia tidak akan aman dari godaan nafsu dan setan itu terus kama yuwaswisani ke oleh nggodha apa nafsu lan setan lim tadi kedue wong pemula fil ibadah ing dalam ibadah bal li ghafilin balik nggodha maring wong kang pepeko wong kang lalai lam yastahid kang ora tahu berjuang sapa ghafil saatan ing dalam saat riyadhati ing dalam tirakat ya setan akan terus nafsu dan setan akan terus menggoda walaupun orang ini sudah kelas tinggi ya. Sudah bertirakat selama 70 tahun, setan tetap terus menggodanya seperti yang mereka lakukan. Nafsu dan setan itu akan terus menggodanya seperti yang mereka lakukan dalam menggoda seorang pemula di dalam ibadah atau bahkan menggoda seorang yang lalai yang belum pernah tirakat sama sekali. Walaupun hanya sesaat. Nah walau zafira lan lamun menang sapa nafsu lan setan bi kelawan man lafadz dohahu mongko yekti gawe kecelik sapa nafsu lan setan hu ing man wa halakahu lan binasaake sapa nafsu lan setan hu ing man halakal ghafilina kelawan kaya binasane wong-wong kang lali al-mughtarrina kang kebujuk. Dan kalau sampai setan ini berhasil menang melawan orang yang sudah tirakat 70 tahun ini, ya dia akan membuat si ahli tirakat ini menjadi kecelek. Ya. Kecelek bahasa Indonesia apa? Kecelek. Wangel ya. Oh, bahasa Indonesia apa? Kecelek. Keweleh apa? Terweleh. Dia mengharapkan, dia pikir dia akan mendapatkan sesuatu yang baik, ternyata dia ketemu dengan kehancuran. Nafsu dan setan akan menghancurkan mereka sama seperti nafsu dan setan menghancurkan orang-orang yang lalai, yang memang hidupnya tertipu oleh nafsu dan setan itu. Ya, wa fi dzalika dalam mengkono-kono mazkur
ibratun utawi tepo tulodo ul absar kedhe wong kang anduweni akal, kang duweni pikiran, duweni kecerdasan. Di dalam semua itu ada teladan, ada pelajaran yang bisa dipetik oleh orang yang berakal. Wasali satu kang kaping 3 iku anta alama yen to ngerti sira annal amros dune urusan kula yatimmu ora bisa sampurna apa urusan illa bil jiddil mahdi kejaba kelawan kesungguhan al mahdi kang mulus wal mujahadati lan perjuangan al balighati kang tuntas kang katok yang pol-polan. Urusan di dalam mengatasi tantangan kekhawatiran tentang rezeki ini itu tidak bisa sempurna kecuali tidak bisa dilakukan kecuali dengan kesungguhan yang sungguh-sungguh dan perjuangan yang pol-polan. Fa innahum mongko setuhune a'immah orang-orang soleh yang diceritakan di depan iku kanu ana sapa a'immah iku lahman ya daging wa daman lan getih wa badan lan badan wa ruhan lan nyawa misluka padane sira kabeh mislaka ya padane sira kabeh. Mereka ini para orang soleh wali-wali yang diceritakan di depan itu juga darah daging darah punya badan seperti kita, punya nyawa seperti kita, sama dengan kita. Iya, Kanjeng Nabi aja diperintahkan untuk mempertegas bahwa beliau adalah juga manusia. Qul inni basyarum mithlukum. Sama manusianya. Hanya saja yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Tentu saja Kanjeng Nabi mendapatkan wahyu. Ini para orang soleh ini sama manusia dengan kita. Tapi beliau mendapatkan pertolongan Allah karena perjuangannya yang sungguh-sungguh, yang pol-polan. Ya. Mereka itu sama, manusia seperti kita. Balkanu bahkan ono sopo a'immah iku anhafa luweh kuru. Nahif itu guru. Luweh guru apane abdanan badane wa ad'afalan luweh lemah apane arkanan gautone anggota tubuhnya wa adaqqa lan luweh ringkeh apane izoman balunge wis sepuh-sepuh ringkeh-ringkeh ora patek dal kowe ngono bendina nyambel terong lha iki udare arang-arang mesti luweh ringkeh mingkat ini bang sira walakin kanat tetapi ne ono iku lahum tetep kedua a'immah apa kuwatul ilmi kekuatan ilmu wa nurul yaqini lan cahayane keyakinan wa himmatu amriddini lan nggatekake mementingkan urusan agama hatta qawu sehingga padha kuat sapa a'immah ala misli tilkal mujahadati ing atase padane mengkono-mengkono perjuangan wal qiyami lan jumenengi bihaqqi tilkal maqamati kelawan hake mengkono-mengkono kedudukan ya. Karena beliau-beliau itu walaupun mereka badannya lebih lemah dari kamu tapi beliau-beliau memiliki kekuatan ilmu, cahaya keyakinan, mempunyai himmah. Himmah itu cita-cita, tekad yang kuat di dalam urusan agama sehingga beliau-beliau kuat menanggungkan perjuangan seperti yang diceritakan depan yang begitu berat itu dan teguh di dalam menegakkan hal-hal yang memang semestinya harus ditegakkan di dalam kedudukan-kedudukan yang mulia seperti yang mereka tempati. Fandur mongko ningalono sirul nafsi kamaring awake dhewe ira rahimana muga-muga pareng welas ing kita sapa Allah Gusti Allah wa iya kalan ing sira
wadawiha lan nambanono sira ha ing awak ira ya, nafsika ing awak ira min hadza da'i sae ikilah penyakit al muqdali kang angel marine ya la'allaka menawa sira iku tuflihu bejo sira berjaya sira ya. Insya Allah menursake sapa Allah taala falah itu kejayaan hayya 'alal falah marilah kita menuju kejayaan ya Al-Quran digantikan ulaika humul muflihun digantikan wa may yuqashuha nafsihi fa ulaika humul muflihun barang siapa yang terhalang dari pelitnya diri itu berarti dia pelit tapi dia tidak terpengaruh oleh rasa pelitnya itu sehingga menjadi murah hati. Mereka itulah yang akan berjaya. Ulaika humul muflihun. Ya, ini terkait dengan orang-orang Ansor ya. Dan umumnya sahabat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana para sahabat ya. Sahabat-sahabat Ansor begitu murah hati kepada sahabat-sahabat Muhajirin. Demikian juga para sahabat itu bagaimana para sahabat itu lebih mementingkan kepentingan orang lain daripada kepentingan dirinya sendiri. Ini para sahabat. Karena mereka sudah terhalang dari kepelitan dirinya. Karena sebetulnya medit itu gawan bayi, kowe kait lahir pancene medit-meditil itu kait lahir kowe. Ciptaan lahir diapuranmu itu. Ciptaane menungso iku medit. Mergo innal insana khuliqa halu'a. Halu iku idza massau syarru jazua, idza massaul khairu manu'a. Manusia itu halu itu gimana? Halu itu kalau dia mendapatkan yang tidak enak gampang mengeluh, kalau mendapatkan yang enak-enak pelit. Itu ciptaannya manusia. Halu. Berarti apa halu itu mana nih? Cara rembange menawa ya merkunyoh itu. Halu, ngrepoti, serba ngrepoti manusia. Nah, tapi ada orang-orang yang sudah terhalang dari sifat pelit ini. Seperti orang-orang takwa terhalang dari maksiat. Orang ini terhalang dari sifat pelitnya sehingga jadi murah hati. Mereka inilah yang akan berjaya. Faulaika humul muflihun. Maka Islam itu menjadi berjaya, atau katakanlah peradaban Arab itu menjadi berjaya selama sekian abad karena pendahulu mereka adalah orang-orang yang sungguh-sungguh ya yuqashuha nafsihi, orang-orang yang betul-betul sudah terhalang dari sifat pelitnya sendiri sehingga menjadi sangat murah hati. Ya, mulane kalau kamu ingin berjaya nanti, ya jangan pelit. Ya. Kuncinya berjaya itu murah hati. Kalau kita perhatikan orang-orang yang berjaya itu karena murah hati, karena lumo. Ya, kalau pelit tidak akan berjaya. Kalau pelit ya dia tidak akan sukses. Orang yang sukses itu kalau murah hati, berjaya. Naam. Faslun taiki ku pasal. Suma alam nuli ngerti sira ba'da hadil jumlate ing dalam sause ikilah gemblengan anis dune ingsun iku mujarridun gawe gamblang sapa ingsun. Ya jarroda iku maknane sing asli iku menelanjangi. Menelanjangi artinya menjadikan gamblang sehingga terbuka dari semua penutupnya.
dadekake gamblang laka maring sira nukatan ing pira-pira poin, pira-pira makna faedah wajat tuha kang nemu sapa ingsun ha ing nukat bigae sutam kusu kelawan sekirane manggon apa nukat fil qalbi dalam ati ida takar tahan nalikane ngeling-eling sira ha ing nukat wa takfika lan nyukupi apa nukat ing sira mbok nata hadal babi ingkang ngelane iki lah bab wa tadau kalan ninggal apa nukat ing sira ala wadihatin ing atase kejelasan minal haqqi saing kebenaran inta amal tahala menangan ngang sira ing nukat ya. Wa alim ta lan ngerti sira wa amil ta lan ngamalake sira biha kelawan nukat ya wallahu halu ta Gusti Allah subhanahu moho suci Allah iku al muwaffiqu zat kang paling pitulungan ya. Nah, kemudian sesudah semua itu aku akan menjadikan gamblang, akan memberikan keterangan yang gamblang untukmu tentang sejumlah poin yang apa namanya, yang kuperoleh dalam perenunganku sendiri, perenungan Imam Ghazali atau penelitian Imam Ghazali, sehingga beberapa poin ini bisa menetap di dalam hatimu kalau engkau mengingat-ingatnya dan mencukupi segala kesulitanmu dalam memahami bab ini dan membuatmu mendapatkan kejelasan tentang apa yang sebenarnya, tentang kebenaran kalau kamu memikirkannya dan kemudian mengamalkannya. Apa saja poin-poin itu? Al-ula utai kang pertama iku anta alama yen to ngerti sira anallah taala sedun Allah taala ku domina jamin sapa Allah rizqa ing rezeki li ibadihi kedue pira-pira kawulane Allah fi kitabi ing dalam kitab Allah iku Quran faqad domina mongko teman-teman wis jamin sapa Allah rizqa ka ing rezeki ira wa takaffala lan nanggung sapa Allah laka kedue sira bi iklan rezeki ya. Pertama, perlu untuk kamu ketahui bahwa Allah itu sudah menjamin rezeki untuk hamba-hambanya. Maka Allah itu juga menjamin rezekimu. Rezekimu itu dijamin oleh Allah. Allah yang menanggung rezekimu itu. Fama mongko ing apa takulu ngucap sira la wa'adaka lamun janjene ing sira sapa malikun sawijining raja min muluki dunya saing pira-pira rajane donya. Annahu ing setune Malik iku yudifuka ya nyugui sapa Malik ing sira alailata ing dalem bengi iki ya wa yuksika lan menehi mangan makan malam ing sira menehi makan malam memberi makan malam sapa Malik ka ing sira. Wa anta halu taisraku husnuz dzanni iku hasanuz dzanni ngono ae wa anta halu taisraku hasanuz dzanni bagus penyanamu bihi kelawan Malik ya bagus pesana piye annahu ya iku sedune Malik usadikun bener jujur walayak dibulan ora goroh sapa Malik wala yukhlifulan ora nulayani wala yakhlifu wala yukhlifu lan ora nulayani sapa Malik al wa'da ing janji. Coba sekarang gimana coba misalnya sekarang apa yang akan kamu katakan misalnya ada seorang raja di antara raja-raja di dunia ini yang menjanjikan kepadamu bahwa dia akan memberimu jamuan makan malam dan kamu punya prasangka baik bahwa ini raja yang jujur, dia berkata benar, dia dan tidak akan menyelisihi janjinya, tidak akan melanggar janjinya. Gimana coba? Ya. Bal
Lawadaka bahkan lamun janjen ing sira bidarka kelan mengkono-kono nyuguhi lan mene mangan bengi sapa sukiyun sawijining wong pasar. Wong pasar tegese wong biasa, mbuh bakul, mbuh kuli, pokoke orang yang bekerja di pasar. Au Yahudiyun utawa sawijining wong Yahudi, au Nasraniyun utawa wong Nasrani, au Majusiyun utawa wong Majusi. Masturun kang den tutup indaka ing dalem sandingira bidhori kelawan tata lahire suki utawa liya-liyane ya. Afifun kang kereksa fi maqalati ing dalem ucapane suki utawa liyane. Bahkan sekarang katakanlah bukan raja yang menjanjikan untukmu itu bukan raja, tapi orang biasa, orang pasar. Atau bahkan orang yang non muslim yang dia kelihatan baik buatmu, jadi tertutup itu artinya tertutup kejelekannya, pokoknya kelihatannya kamu melihatnya orang baik, perkataannya selama ini baik, sopan dan dia kelihatan sebagai orang baik-baik. Kalau kamu mendapat janji dari orang seperti itu, alas ta ana ta ora ana sira ku tasiku mengandalkan sira bi kelawan wong wa biwadi lan kelawan janjine wong wa tatmainnu lan dadi anteng sira dadi tenang sira bi qauli lan ucapane wong wala tahtamu lan ora kuwatir sira ora mrihatinake sira li asyaika maring mangan wengi ira tilkal lailati dalem iku lah wengi itikalan krana arah mengandalkan alaihi ngatasé wong. Kalau kamu mendapat janji begitu coba gimana? Kamu kan pasti terus mengandalkan, menyagerkan. Cara Jawa nyagerno basa Indonesia apa? Mencagarkan, ora cagar alam. Pokoknya mengandalkan janji itu, jadi tenang nanti malam beres ya sudah ada yang jamin makan nanti malam. Kamu pasti merasa tenang, tidak lagi repot memikirkan makan malammu. Tidak khawatir nanti makan apa karena sudah ada yang jamin. Walaupun itu orang dunia, apakah raja atau bahkan cuma orang biasa, siapa saja. Fama baluka mongko iku apa baluka utawi tingkahira waqat wa'adaka hale teman-teman wis janjene ing sira sapa Allah taala wa dominan jamin sapa Allah laka kedue sira rezeki ka ing rezeki ira wa takaffalan nanggung sapa Allah bi kelawan rezeki bal aksana balik sumpah sapa Allah ale ing atase rezeki fi ghairi maudhi'in dalam saliyane panggonan siji tegese panggonan pirang-pirang. Gusti Allah sumpah tentang jaminan rezeki itu di berbagai tempat, bukan hanya satu ayat saja, tapi bertebaran di Quran itu. Berkali-kali Allah bersumpah bahwa Dia menjamin rezekimu, menanggung rezekimu. Ya. Wa anta hale utawi sira iku la tatmainnu, ora tenang sira biwakdi kelawan janjine Allah. Wala taskun lan ora anteng sira ila qaulihi maring dawuhe Allah domani lan jaminane Allah wala tanzuru lan ora nyawang sira ila qasamihi maring sumpahe Allah bal yatoribu balik gonjing apa akal buka atira wa tamu lan prihatin sira susah sira. Terus gimana sih kamu ini? Kamu ini sudah ya Allah, Gusti Allah sudah menyatakan menjamin rezekimu dan itu dinyatakan bukan hanya sekali, berkali-kali bertebaran di dalam Quran. Jaminan Allah, bahkan Allah menyatakannya dengan sumpah. Dengan sumpah, bukan hanya janji biasa, sumpah. Gusti Allah bersumpah akan menjamin rezekimu. Lah kok kamu tidak merasa tenang itu, ini patak cap apa kamu? Kok kamu tidak merasa tenang, hatimu masih gelisah soal rezeki itu loh.
Ya. Itu gimana? Kamu tidak memandang, tidak mau memandang sumpahnya Allah. Tidak mau memandang sumpahnya Allah sama sekali. Gimana kamu ini? Fayalaha mongko apa? Oh, gawok nemu sira. Laha iku tetep kedue apa? Kedue ati. Ya. Min fadhihatin saking ya ati utawa nafsu min fadhihatin saking keweleh saking ujung yang jelek, akhir yang jelek. La ra'aita lamun ningali sira wabalaha ing rusake ati. Wa yalaha lan gawok weruh sira laha iku tetep kedue ati min musibatin saing bencana, saing musibah la alim talamun ngerti sira halaha ing tingkae ati. Ya Allah. Nemen temen. Kok nemen temen iku lho ati ibu ya Allah. Alangkah konyolnya hati ibu itu. Kalau kamu lihat bagaimana kerusakannya. Alangkah celakanya kalau kamu melihat keadaannya hatimu itu. Ya Allah. Wan aliyin ibn Abi Talib bin Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qala gitu. Atatlubu rizqallahi minnah. Iki iso lali iki. Iki padha karo atatlubu rizqallahi min indi ghairihi ya. Atatlubu rizqallahi min indi ghairihi wa tusbihu min khaufil awaqibi amina wa tardo bisarrafin wa in kana musyrika dominan wala tardo bi rabbika domina ka'anna kalam taqra bima fi kitabihi fa asbahta manhulal yaqini mubayina. Atatlubu ana to golek sira rizqallah ing rezekine Allah min indi ghairi saking sandinge saliyane Allah. Rezeki itu kan dari Allah, kamu mencari kepada selain Allah itu gimana? Wa tusbihu lan dadi sira min khaufil awaqibi saking nguwatirake pira-pira masa depan iku aminan rumangsa aman sira. Wa tardo lan ridho sira bisarrafin kelawan tukang blonjo, orang yang membelanjakan harta untuk kepentinganmu. Wa ing kana senajan ana sapa sarraf iku musyrikan wong kang musyrik dominan kang jamin. Wala tardo lan ora ridho sira rabbika lan penggelan ira dominan hale dadi penjamin. Ka'annaka kaya sedune sira iku lam takra ora maca sira bima kelan barang fi kitabi kang tetep ing dalam kitabe Allah iku Quran fa asbahta mongko dadi sira iku manhulal yaqini tipis keyakinanmu lemah apa jenenge lemah keyakinanmu mubayanan tur apa ngadoh
mubayinan tur ngadoh. Ngadoh saking keyakinan yang benar. Apakah kamu akan mencari rezekinya Allah dari selain Allah dan kemudian kamu merasa aman tentang masa depanmu? Apakah kamu akan merasa tenang, puas kepada mendapatkan penjamin dari orang yang membelanjakan harta untukmu walaupun dia itu orang musyrik dan kamu tidak puas dengan Tuhanmu sebagai penjaminmu, seolah-olah kamu tidak pernah membaca di dalam Quran, dalam apa ayat yang ada di dalam Quran, sehingga kamu menjadi tipis keyakinanmu, bahkan menjauh dari keyakinan yang benar. Walihadzal ma'na lan krana ikilah makna yanjurru ketarik apa hadzal amru ikilah urusan ila syakki maring mamang wa syubhati lan syubhat wa yukhafu lan den kuwatirake ala sahibi wa yukhafu lan den kuwatirake ala sahibi ing atase wong kang anduweni mamang lan subhat wal iyadu billahi hale utawi nyuwun perlindungan ing billahi kelan Allah den kuwatirake apa salbul ma'rifati den copote ma'rifat bedini lan agama wal iyadu billah insyaallah. Kalau sampai orang tidak merasa yakin dengan jaminan rezeki Allah, itu sama dengan meragukan Allah. Ini bisa menyeret orang dalam keraguan kepada Allah itu sendiri. Di dalam iman yang abu-abu, iman yang tidak jelas, ya, syubhat itu. Syubhat itu iman yang tidak jelas. Keyakinan yang tidak jelas. Dan dikhawatirkan kalau orang menjadi seperti itu, wal ya'udzubillah, dikhawatirkan akan tercabut ma'rifatnya, akan tercabut agamanya. Ya. Wal ya'udzubillah. Wal ya'adal makna lan krono ikilah makna qala subhanahu wa ta'ala ngendika sapa Allah Ta'ala dawuh Allah wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Wa Allah lan ing atase Allah fatawakkalu mongko tawakal sira kabeh in kuntum lamun ana sira kabeh mukminin padha iman sira kabeh. Kalau kalian memang iman ya tawakal. Kalau tidak mau tawakal, lu iman apa enggak kalian ini? Kalau memang kalian iman, ya tawakallah. Kalau memang iman lo ya, kalau enggak ya gimana lagi? Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun wa Allah ing atase Gusti Allah falyatawakkal mongko supaya tawakal sapa al mukminuna wong-wong kang padha iman. Sing ora iman itu terserah. Tapi kalau memang iman ya tawakal. Lah kamu iman apa enggak? Fa'azbul mu'mini, ya Allah. Fa'azbul mu'mini, mongko iku nyukupi wong mukmin, al muhtammi, kang mentingake, gatekake, li amri dini maring urusan agamane mukmin. Hadi nuktatu tawikilah nuktah al wahidatu kang siji. Poin satu ini aja sudah cukup bagi orang mukmin untuk diperhatikan. Wala haula lan ora ana daya wala quwata lan ora ana kekuatan kemaujud illa billahil aliyyil azim kejaba kelawan pitulungane Allah kang maha luhur kang maha agung. Ini nuktah yang pertama. Wa tsaniyatu tawi nuktah kang kedua iku anta alama yang to ngerti sira anna rezeki stune rezeki iku maksumun den bagi-bagi den jatah sokha wa sokheh
apa zalika mengkono-mengkono anane rezeki den jatah. Tegese soke itu ya sudah tidak diragukan kebenarannya. Fi kitabillah ta'ala yang dalam kitab Allah Ta'ala wa akbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan pira-pira hadis Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rezeki itu sudah dijatah dan itu sudah dinyatakan dengan jelas tanpa ragu di dalam Quran maupun dalam hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'alama lan yen to ngerti sira annakis matahu stune pembagiane rezeki iku la tatabaddalu ora iso digenti, tidak tergantikan, tidak bisa diganti. Ya, ora iso den ganti. Wala tataghayyar lan ora iso berubah apa kismah. Ya. Pembagian jatah rezeki itu tidak bisa berubah dan tidak bisa diganti. Kalau jatahmu 100 tidak bisa kok terus diurek-urek ganti 500 itu enggak iso. Tidak bisa berubah. Kalau jatah segitu ya segitu itu jatahnya, tidak bisa diotak-atik. Nah maka fa'in angkarta mongko lamun ngingkari sira al-qismata ing pembagian atau jawazta utawa menangake sira, tegese menangake menganggap mungkin ya. Nakdoha ing batale kismah, bahwa kismah bahwa pembagian itu batal tidak jadi ora sida. Ya Allah fadzalika bangko te mengkono mazkur mengingkari jatah atau menganggap bahwa jatah itu bisa batal iku babul kufri lawange kekufuran takra'u kang notok sirahu ing lawang wal billah astagfirullah. Kalau sampai mengingkari bahwa jatah itu tentang jatah ini kamu ingkari atau kamu anggap bisa berubah, bisa batal, itu sama saja dengan mengetuk pintu kufur. Waliyadzubillah. Na'udzunyun perlindungan kita bila kelawan Gusti Allah. Ya Allah, wa in alim talan lamun ngerti sira. Anaustune setune zalik ya jatai rezeki lah ya. Ya kismatur rezeki iku wa in alim talan lamun ngerti sira annahu ing sedune rezeki utawa kismatur rezeki ay kismatuhu iku hakun bener layat agoyaru kang ora bisa berubah apa rezeki fa ayu faidatin mongko utawi endi-endi faedah fil ihtimami ing dalem nguatirake merehatenake wa talabilan golek illadzulla kejaba ing asor wal hawana lan kehinaan fid dunya ing dalem dunya wa siddatalan lan kesengsaraan ya wal khusrana lan kerugian fil akhirat ing dalam akhirat. Kalau kamu sudah tahu bahwa rezeki itu hak tidak bisa berubah, maka tidak ada faedah dari menguatirkan rezeki dan mencari rezeki itu kecuali hanya menghasilkan kehinaan, kerendahan di dunia dan kesengsaraan serta kerugian di akhirat nanti. Waliyadzubillah. Waldzalika lan kono makur qala sallallahu alaihi wasallam ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam piye ngendikane maktubun iku den tulis ala dhahril huti ing atase gegere iwak paus hut iwak gedhe wasauri lan sapi den tulis rizku fulanin utawi rizkine fulan bin fulan bin fulan rizkine fulan bin fulan ya rezekinya fulan bin fulan itu sudah ditulis di punggungnya ikan, di punggungnya sapi.
ya, bahwa ikan ini akan menjadi rezekinya Yahya bin Khalil, itu sudah ditulis. Sapi ini akan menjadi rezekinya Yahya bin Khalil, itu sudah ditulis sudah. Nah, fala yazdadu mongko ora dadi tambah sapa al harisu wong kang loba, orang yang sangat menginginkan rezeki, illa juhdan kejaba kangelan. Maka orang yang sangat menginginkan harta itu dia tidak akan mendapatkan apa-apa kecuali kesulitan. Wong sudah dijatah kok. Mau jungkir balik seperti apa juga jatahnya nggak bisa tambah. Jatahnya itu ya itu. Wa fi dzalika lan ing dalem mengkono-mengkono mazkur, dalam mengkono-mengkono makna yaqulu ngendika sapa Syekhuna rahimahullahu, guru ingsun, gurune Imam Ghazali rahimahullah. Piye ketikane innama sedune barang kudira kang wis den jatahake apa ma lima digoika madigon niku apa uang iki madigon. Sedune barang kudira kang wis den jatahake apa ma lima digoika kedue uang apa bosone rahang uang uang. Aku untuk cerita ya, ada seorang kiai sing zaman semono, Orde Baru mbiyen niku wah geger politik ngene kok to. Wong NU, kiai NU. Ono sing mlebu Golkar, asale kan P3 kabeh. Ono sing mlebu Golkar, sebagian Golkar. Lho iki ono sing nyeleneh kiai kok mlebu PDI. Aneh dhewe iki, ono kiai mlebu PDI. Takoki, "Mbah, jenengan kok mlebet PDI wis pundi, Mbah?" Jare Kiai Mbah Yai ini. Orang hidup itu perlu uang. Kalau ndak ada uang ndak bisa makan, jare karo ngene-ngene. Uang iki mesti uang. Uang itu bahasa Indonesiane rahang. Orang hidup harus punya rahang ini, kalau ndak bisa makan. Mamah aku apa duwe uang. Uang. Ya. Utawi setuhune barang kudira kang den jatahake apa ma lima digoika kedue uang loro ira ya ayam dogohu ing yen to mamah apa uang loro hu ing ma ya fala yam dogohu mongko ora mamah hu ing ma sapa ghairuka saliyane ira. Apa yang dijatahkan bagi kedua rahangmu untuk mamah mengunyahnya, apa yang dijatahkan untuk kedua rahangmu untuk mengunyahnya tidak akan dikunyah orang, pasti ya rahangmu itu yang akan mengunyahnya. Rezeki maksudnya. Fakil rezeki ka mengkau tae saben kullu dagi. Ya toh? Fakul ngono ora ono tas sithik. Ngene iki lho. Kitab percetakan sok tahu. Citakane iki sok tahu. Jadi ora usah dikei tas sithik ora apa-apa. Wa fakul mongko mangano sira ngono. Fakul mongko mangano sira rizqa ka ing rezeki ra waihaka aduh melas temen sira bila izzi kelawan mulya makanlah dengan penuh harga diri dengan kemuliaan wala takulhu lan aja mangan sira ing rezeki bizulli kelawan asor. Dengan kemuliaan itu artinya dengan harga diri, dengan penuh kehormatan, tidak dengan meminta-minta, tidak dengan menipu, tidak dengan mencuri, tidak dengan merendahkan diri di hadapan siapapun makhluk. Wa utawi iki ku nuktah poin mukniatun kang
memuaskan lirijali kedue pira sekabehane wong. Ini adalah makna yang pelajaran yang mestinya membuat orang paham secara penuh. Wastali satu kaping telu iku ma barang sami tukang krungu ingsun min syaikhi saking guru ingsun al imam iku imam sapa iku Abu Bakar al-Furuq rahimallah yahki nyritakake sapa syaikhi anil ustaz iki ustaz sing maksud Ustaz Abu Ishaq rahimahullah annahu yaiku stune Ustaz Abu Ishaq iku yaqulu ngendika sapa ustaz inna mimma yuqni'uni stune iku setengah saing barang yuqni'uni kang gawe marem sapa apa maing ingsun fi amri rezeki dalam urusan rezeki iku inni stune ingsun ku tadakkartu ngeling-eling ingsun mikir-mikir ingsun wa kutulan ngucap sapa ingsun fi nafsi dalam awak dhewe ingsun piye ngucape alaisa hadar rezku ana ta ora ana apa iki rezeki kulil hayati kedhe urip wal aisyilan kehidupan wal maitu hale utawa wong mati iku may yusna'u ora den agawe sapa mayit birezeki kelan rezeki ya jadi ini gurunya Imam Ghazali meriwayatkan apa yang dikatakan oleh Ustaz Abu Ishaq beliau mengatakan bahwa di antara hal yang membuatku merasa puas, tenang dalam urusan rezekiku adalah ketika aku memikir-mikirkan dan kemudian aku berkata kepada diriku sendiri, bukankah rezeki ini diberikan untuk yang hidup, diberikan untuk kehidupan. Sedangkan orang mati tidak lagi diberi rezeki, enggak ada urusannya lagi dengan rezeki wong sudah mati. Kalau masih hidup itu dapat rezeki, kalau sudah mati enggak. Ya. Faida kana mengkenalkane ana apa hayatul abdi uripe kawula iku fi khazanatillah taala ing dalem gudang simpenane Allah taala wa biadilan kelawan kekuasaane Allah fakadzalika mongko kaya mengkono-mengkono ing dalem simpenane Allah arzku utawi rezeki insyaallah men ngersakake sapa Allah yuktini maringake sapa Allah ingsun wa insyaallah lan lamun ngersakake sapa Allah yamnauni nyegah sapa Allah ni ingsun wa huwa ta rezeki ku gaibun gaib an saing ingsun gaib artinya samar tidak bisa diketahui mau kulon tur den pasrahake ilallahi taala maring Allah taala yudabbiruhu mernata sapa Allahu ing rezeki kaifa yasha'u kelawan kepriye ngersakake sapa Allah wa ana halu ta ingsun ku sakinun nafsi anteng atiku bizalika kelawan mengkono-mengkono pernatane Allah ya nah kalau kehidupan hidupnya hidup seseorang itu ada di dalam gudangnya Allah di dalam kekuasaan Allah maka demikian juga rezeki ada di dalam kekuasaan Allah. Kalau Allah menghendaki, Allah akan memberikannya. Kalau tidak menghendaki, ya Allah akan menghalanginya, tidak memberikannya. Dan aku tidak tahu rezekiku itu yang mana, aku tidak tahu. Dan soal itu dipasrahkan kepada Allah, rezeki itu. Rezeki itu dipasrahkan kepada Allah. Dan Allah akan mengaturnya, mengelolanya, memanagenya. Memanagenya. Dalam cara yang dikehendaki, yang Dia kehendaki. Allah akan mengelola rezekiku itu dengan cara yang Dia kehendaki. Terserah kepada Allah. Dan aku merasa tenang hatiku akan hal itu. Ya sudah pasrah kepada Allah, ya sudah. Mau mikir apa lagi Allah? Ya waji tawi iki kunuk tatun poin latifatun kang lembut mukne atun kang marmake li ahli tahqiq kedue wong kang ahli tahqiq, wong kang ngerti hakikat.
Ya, kalau kita pikirkan ini sebetulnya soal menghadirkan Allah di dalam keyakinan kita, dalam diri kita, mengingat Allah. Makanya urusannya itu soal iman. Iman enggak gitu. Kalau kita iman, kita menghadirkan Allah sudah, kita tidak akan punya kekhawatiran apa-apa. Gitu. Nah, kalau sampai timbul keraguan itu berarti Allah tidak hadir di dalam hati kita. Itu yang buat kita ragu-ragu tentang rezeki. Kalau Allah hadir, bukan hanya soal rezeki, tentang apapun, tentang masa depan, tentang apa saja. Ini semua soal menghadirkan Allah di dalam hati. Mengingat Allah. Ya, mulane ngendikane Syekh Rangga Warsita ngendikane sak beja-bejane wong kang lali luwih beja wong eling lawan waspada. Seberuntung-beruntungnya orang yang lalai, lebih beruntung orang yang ingat. Tegese ingat eling marang Gusti Allah lan waspada, mewaspadai kehidupan ini untuk memilih yang baik dan yang benar-benar saja, yang halal saja. Dan yang dibutuhkan saja. Naam dimau. Warabi'atu ta kang kaping 4, nuktah sing kaping 4. Mimma saing barang zakarna kang nutur sapa ingsun Imam Ghazali fi hadal faslin dalam kelah pasal iku anallah taala seduna Allah taala iku domina jamin sapa Allah rizqal ibadi ing rezekine kawula walam yadman lan ora jamin sapa Allah illa rizqa kejaba rezeki al-matmuna kang den jamin alladzi huwa kang utawi rezeki matmun sebagaimana diterangkan di bagian depan dari ini huwa ya rezeki makmun iku al-ghazau panganan wa tarbiyatu lan pemeliharaan wa fi lan iku tetep ing dalem rizqul makmun al-qawamu utawi penopang hidup wal uddatu lan apa bekal ibadah, persiapan untuk ibadah. Persiapan maksudnya bekal untuk ibadah. Yang dijamin oleh Allah adalah rezeki yang madmun. Ya, depan kan ada rezeki yang maksum, ada rezeki yang apa? Rezeki yang mamluk, ada rezeki yang madmun. Nah, ini yang kita bicarakan di sini adalah rezeki yang madmun. Rezeki yang madmun itu apa? Ya, rezeki yang merupakan penopang hidup sebagai bekal supaya orang mampu kuat beribadah. Nah, wa ammal asbab wa natpun utai pira-pira srana lantaran sebab minat ta'ami bayane saing panganan wasyarabilan omben-omben fal abdu mengko ta kawula ida tajarrud dan nalikane tajarrud mligi sapa kawula berkonsentrasi sapa kawula li ibadatillah marang ibadah marang Allah Subhanahu wa taala marang Allah taala wa tawakkala lan tawakal sapa kawula Allah ing ngatasé Allah farubama yahbisu mongko terkadang ngeker sapa Allah anhu saing kawula al asbaba ing pira-pira sono falai ngene farubama yuhbasu ngono ae ora gawe maklum ae farubama yahbisu mongko terkadang ngeker sapa Allah anhu saing kawula al asbaba ing pira-pira sebab lantaran falaya ba'an mongko ora merduli sapa kawula bizalka kelan mengkono-mengkono dan kekere sebab wala yadjaru lan ora bosen sapa kawula ing dalem nglakoni ibadah lima krana barang alima kang ngerti sapa kawula min hakikatil amri saing hakikate urusan yaiku annad-dhamana astune jaminan
iku liqiwamil binyati kanggo penopange badan, penopange awak tubuh. Wa tawakkula lan setuhune tawakal iku alallahi ing atase Gusti Allah Subhanahu Maha Suci Allah. Ora. Ya, lima krana oleh ngerti sapa kawula men hakikatil amri saking urusane saking hakikate urusan yaiku ngono yaiku annad domana setuhune jaminan liqiwamil binyati kedue penopange awak wa tawakkul lan tawakal alallahi subhanahu wa ta'ala Gusti Allah subhanahu wa ta'ala iku innama huwa angin pestine doman iku fi hadal makna ing dalam ikilah makna la ghairu ora nek liyane tegese ing dalam makna rezeki sing madmun ini rizqul madmun yang dibutuhkan untuk kekuatan ibadah supaya kuat beribadah wal muntadharu ya wal muntadharu utawi kang den enteni minallahi taala saing ngarsane Allah taala iku hadzal makna ikilah makna yaiku rezeki madmun wa anna Allah taala nastuna Allah taala la mahala ta ora kena ora iku yamudduhu bantu sapa Allahu ing kawula bil kuwati kelawan kekuatan liyakuma supaya yen jumeneng sapa kawula bihaqil ibadati kelawan hake ibadah wal hikmati lan khidmah lan pengabdian madamalahu selagine langgeng iku lahu tetap kedue kawula apa ajalun tempo artinya masa hidup ya wa takliful ibadat wa taklifun lan beban bil ibadati kelawan ibadah. Jadi ya berbagai sarana apakah itu makanan, minuman. Seseorang yang memang mengkhususkan dirinya untuk beribadah kepada Allah, berkonsentrasi dan memutus hubungan dari segala selain ibadah dan kemudian bertawakal kepada Allah, maka ya memang terkadang dia tidak bisa mendapatkan sebab, tidak bisa mendapatkan sarana dari rezeki itu seperti makanan, minuman dan lain-lain. Tidak bisa mendapatkan makanan dan minuman, tapi dia tidak peduli. Orang yang tajarrud dalam ibadah itu tidak peduli. Tidak mendapatkan makanan, tidak mendapatkan minuman, tidak peduli dan dia tidak bosan di dalam beribadah. Kenapa? Karena dia tahu bahwa urusan jaminan Allah tentang penopang hidup, dia tahu bahwa tawakal kepada Allah itu dalam soal rezeki yang dijamin ini, ar-rizqul madmun. Dan yang ditunggu dari Allah adalah ar-rizqul ma'mun ini. Dan Allah pasti tidak mungkin tidak, pasti akan membantunya dengan kekuatan supaya bisa melaksanakan ibadah, melaksanakan apa yang harus dilaksanakan untuk beribadah dan berkhidmah kepada Allah selama masih punya nyawa, selama masih punya tempo, masih punya masa untuk hidup, dan masih dibebani kewajiban-kewajiban ibadah. Selama masih hidup dan masih dibebani ibadah pasti dijamin rezekinya. Selama masih hidup dan masih dibebani dengan ibadah pasti dijamin
Rizkinya yaitu rizki yang apa? Rizki yang akan membuatnya kuat melakukan ibadah. Itu yang dijamin. Ya. Wa ta'iki wa yuhadza ku al maksudu kang den kersakake. Wallahu halu tawi Gusti Allah Subhanahu wa suci Allah qadirun maha kuwasa alama ing atase barang ya sa'u kang ngersakake sapa Allah. Ya. Allah itu maha kuasa atas apapun yang Dia kehendaki. Insya Allah men ngersakake sapa Allah ayyuki main to jumenengake sapa Allah bin ya ta'abdi ing awake kawulane Allah bitaamin kelawan panganan wa syarabin lan omben-omben au bitinen utawa kelawan lempung au turabin utawa lemah au bitasbihin utawa kelawan tasbih wa tahlil lan tahlil kelawan maca subhanallah lan la ilaha illallah kal malaikati kaya malaikat wa insyaallah lamun ngersakake sapa Allah ya bi ghairi hadza kelawan saliyane iki kullihi ya sakabehane hadza. Ya sekarang ya Allah itu Maha Kuasa atas apapun yang Dia kehendaki. Kalau Allah menghendaki akan menguatkan, menegakkan, menopang hidup seorang hamba itu dengan makanan dan minuman, ya Allah memberi makanan, memberi minuman. Makanan ya, apakah makanannya itu sambal terong atau tempe atau yang lain, Allah akan berikan itu. Kalau Allah menghendaki. Kalau Allah menghendaki orang hambanya ini menjadi kuat, tetap hidup hanya dengan makan lempung, ya dia makan lempung dan tetap hidup. Atau Allah menghendaki dia hidup hanya dengan makan tanah, ya dia akan makan tanah dan tetap hidup. Atau Allah menghendaki dia hidup hanya dengan tetap hidup hanya dengan bertasbih. Baca subhanallah, subhanallah, subhanallah untuk iso warak karepe dhewe urip. Atau maca tahlil malaikat ora daru ora ngombe yo urip malaikat. Terima tasbih karo tahlil ngono ae. Lah apa mungkin Gusti Allah Maha Kuasa sih. Gusti Allah Maha Kuasa. Ya. Nah, falaisa mengko ora ana apa matlubul abdi pencariane kawula illa alqiwama kejaba iku penopang hidup wal quwata lan kekuatan lil ibadati krana arah ngibadah. Tidak ada yang dicari oleh seorang hamba itu kecuali penopang dan kekuatan untuk melakukan ibadah. Laisal akla ora ana apa matlub iku al akla mangan wa syarbalan ngombe wa siddatas syahwati lan bangete syahwat wa nailal ladzati lan mekoleh kelezatan. Yang dicari bukan makan, bukan minum, bukan pemenuhan keinginan-keinginan, bukan mendapatkan kelezatan-kelezatan. Yang dicari itu kuat ibadah, itu loh yang dicari. Penopang supaya kuat beribadah, itu yang dicari. Yang dibutuhkan oleh seorang hamba. Falak tibaro mengko ora ana itibar ora ana rembug iku maujud idzan ing dalem nalika iku bil asbabi kelan pira-pira sebab pira-pira sarana. Ya. Maka yang soal sarana sebabnya apa itu jadi tidak relevan. Tidak relevan la tibaro, tidak relevan di sini. Yang dibutuhkan oleh hamba yang penting kuat beribadah itu saja kok. Lah kuatnya karena apa? Terserah Allah. Apa kuat karena nasi, kuat karena air, kuat karena tanah, atau kuat hanya karena tasbih dan tahlil? Terserah Allah. Naam. Walihadal ma'na lan krana ikilah makna. Qawiyat dadi kuat sapa al ubadu pira-pira ahli ibadah wa zuhadu lan ahli zuhud alal asfari ing atase pira-pira lelungan wa tayyil laili ya wa tayyil laili wa tayyil layali lan apa ya ngelempit maksudnya ku ngelih pira-pira wengi wal ayami lan pira-pira dina tayyun niku ya. Mana asline nglempit weteng tegese weteng sing kothong.
artinya lapar. Lapar dalam bermalam-malam dan berhari-hari. Nah, karena inilah maka seorang ahli ibadah dan ahli zuhud itu kuat menahankan lapar siang malam selama berhari-hari. Faminhum mongko setengah saking obat az-zuhad man utawi wong lam yakul kang ora dahar sapa man asyrata ayyamin ing dalam 10 dina. Wa minhum lan setengah saking obat man utawi wong lam yakul kang ora dahar sapa man sahrun ing dalam sesasi wa sahroin lan rong sasi. Ya. Wa huwa hale utawi man iku ala kuwatihi tetep ing atase kekuatane man. Kuat, tetep kuat. Ora dahar 10 dina, ana sing ora dahar 10 dina tetep kuat. Ana sing ora dahar sesasi, rong sasi tetep kuat. Wa minhum lan setengah saking obat mantai wong kana kang ana sapa man iku yastafu ngemut nguntut ngemut. Jadi ya ngemut itu dimasukkan ke mulut terus dihisap-hisap. Yastafu ar-ramla ing krikil, ngemut krikil. Fa yaj'aluhu mongkon dadekake hu ing krikil sapa Allah taala lahu kedue man ghazaan ing apa daharane. Yaiku nahwuma padane barang zukira kang wis den tutur apa ma'an Sufyan Ats-Tsauri saing Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah yaiku anna ustune Sufyan Ats-Tsauri iku nafidat entek apa nafqatuhu nafaqai Sufyan Ats-Tsauri sangune bimakkata ing dalem kutha Mekah fa makasta mongko manggon sapa Sufyan Ats-Tsauri khamsata asyara yauman ing dalem 15 dina yastafu hale ngemut sapa Sufyan Ats-Tsauri ar-ramla ing krikil. Ada yang ya ndak makan apa-apa kecuali hanya menghisap-hisap kerikil dan Allah menjadikan kerikil itu sebagai makanannya, menghisap kerikil itu sebagai makanannya. Seperti yang dilakukan oleh Sufyan Ats-Tsauri. Beliau pernah tinggal di Mekah, kehabisan bekal sama sekali. Ya. Tidak punya apa-apa sama sekali dan akhirnya beliau selama 15 hari itu hanya menghisap-hisap kerikil sebagai penopang hidupnya. Menopang hidup dengan menghisap-hisap kerikil bisa. Ya. Waqalan ngendika sapa Abu Muawiyah al-Aswadu, Abu Muawiyah al-Aswad, ra'aitu weruh ingsun Ibrahim bin Adham ing Ibrahim bin Adham yakulu dahar sapa Ibrahim bin Adham atina ing lempung isrina yauman ing dalem 20 dina. Ibrahim bin Adham itu pernah 20 hari cuma makan lempung. Ya. Aku durung tahu nek mangan lempung 20 dina. Mangan sambel tok wis tahu. Ora mau aku tok. Aku biyen niku ning Krapyak sak dulur iku sak kamar iku dulur kabeh. Ana Mas Moh, Mas Munib, Mas Wawang adine ana Mas Ii, Mas Fas dan lain-lain, Mas Nuril. Undilale mbok ana apa? Poso-poso. Poso-poso undilale kok iso melarat kabeh, gak duwe dhuwit kabeh. Gak ana sing duwe dhuwit bocah sak kamar. Dadi gak iso utang-utangan wong melarat kabeh. Jenenge jero ketoke wesel telat kabeh ngono piye, pokoke melarat kabeh. Duwene iku mok beras karo lenga gas sing dienggo kompor. Gak duwe apa-apa. Iku ditambah karo Mas Wawang iku untuk kiriman sambel petis sak blek. Nanti di Robi iku gak ono sambel petis diadai blek. Apa jenenge biskuit sing bunder iku sak blek kebak iku tok.
Akhire terus poso iku 20 dina ning pondok poso iku. Iku buka sahur mangan kanggo sambel iku, sambel petis iku. 20 dina. Bocah sak kamar ono bocah pira. Ono bocah 7 pira. Mangan buka sahur mangan kanggo sambel petis iku. Ya Allah Gusti. Masih pung terane. Ya Allah, itu tahu. Lah mergo lengo gas iki terbatas, ameh godhog banyu eman-eman. Kok nek digodhog banyu terus entek ora ana sing kena digugul liwat piye. Akhire terus dilalang duwe kendi gedhi ngono, kendi gedhi. Iku ya terus agar diseni banyu sumur ngono ae. Banyu sumur dimbarno engko nek menep dienggo buka, bar buka diseni neh menep dienggo sahur. Iku 20 dina tahu aku. Mripat rambutku ngantek gatel kabeh mergo kakean sahur. Ngono iku wujude urip. Sailingku aku mbiyen entuk wesel iku kok ora tau tahan punjul saka seminggu rumah sakit. 15 tahun ning Krapyak. Weselku iku mesti seminggu entek. Sing 3 minggu iku mbah entuk kon ndi aku dhisik iku. Kok yo urip kan sprene kok. Nyatane isih urip aku. Ya Allah. Weselku zaman ning Krapyak iku dhisik sesasi 10.000. Beras iku regane 210 rupiah sekilo. Untuk wesel ngono iku nggo tuku beras 10 kilo, tuku lunga gas dan lain-lain seliyane dienggo tuku apa jenenge? Dienggo tuku buku. Tuku buku biasanya ngantek-entek 1000 jaman semono. Buku engko nek keladuk kadang-kadang 250 dienggo ndelok bioskop. Iki jaman-jaman. On dhisik bioskop rega 250 rupiah iku jaman semono ning Jogja. Seminggu entek wujude urip kan seprene kok. Naam. Ya ini Ibrahim bin Adham dahar lempung makan tanah liat selama 20 hari. Hidup. Wa anil Amash lan saking Imam Amash kala ngendika sapa Imam Amash. Kala ngendika limarang ingsun sapa Ibrahim At-Taimi rahimahullah taala. Ya. Ibrahim At-Taimi ngendika marang Imam Amash iki, ma akaltu ora mangan sapa ingsun mundu syahrin semenjak sesasi. Aku sesasi ora mangan ndak. Kultu takon sapa ingsun Imam Amash mundu syahrin lho. Pun sesasi betul dahar jenengan. Kala ngendika sapa Ibrahim At-Taimi wala syahraini malah rong sasi sih. Wala syahraini lan ora mangan ingsun cara ini dalam rong sasi. Malah rong sasi elingku ora mangan ini. Illa anna insanan kejaba sedune sawijining wong iku nasyadani. Nasyadani piye nasada iku maksude iku njaluk kelawan sumpah ingsun sumpah Allah ing Gusti Allah ala ungkudin ing atase sak dompol minal inabin saking saking anggur. Apa maksudnya? Jadi ada orang memberikan anggur bersebut wallahi Syekh tolong ini panjenengan dahar Syekh. Wallahi demi Allah tolong mohon ini panjenengan dahar. Saya tahu panjenengan sudah lama enggak dahar saya. Demi Allah mohon ini anggur sedompol, segerombol anggur itu. Mohon anggur ini panjenengan dahar. Ya akhirnya didahar oleh Syekh sapa Ibrahim At-Taimi ini. Karena orang ini maksa supaya beliau mau mendahar memakannya. Nah,
Ya. Fa'akal tuh mongko mangan sapa ingsun hu ing ukut min inab hu ing anggur fa'ana mongko nuli utawi ingsun ku astagi sambat sapa ingsun nyambatake sapa ingsun batni ing weteng ingsun bareng bar dahar kurma bar dahar anggur iku mau jadi Syekh Ibrahim At-Taimi ini sudah 2 bulan tidak dahar. Beliau dahar terakhir itu ketika ada orang memaksa beliau untuk makan sedompol anggur dengan bersumpah-sumpah. Syekh, saya mohon penjenengan dahar ini anggur ini Syekh. Sehingga beliau dahar anggur itu. Itu terakhir 2 bulan yang lalu. Dan setelah makan anggur itu, beliau terus mengeluhkan perutnya. Artinya apa? Sakit perut. Gara-gara makan anggur itu, lalu sakit perut. Syekh Ibrahim At-Taimi, gara-gara makan anggur sedompol itu. Ya, mengeluhkan perutnya karena sakit. Ya, nah. Perhatikan ini, kultu ngucap sapa ingsun Imam Ghazali, ana ya ingsun Imam Ghazali. Imam Ghazali kemudian mengomentari kisah ini tentang Syekh Ibrahim At-Taimi. Syekh Ibrahim At-Taimi yang 2 bulan lalu dahar sedompol anggur, kemudian sakit perut dan sesudah itu tidak makan sama sekali selama 2 bulan. Nah ini komentarnya Imam Ghazali. Wala ta'jaban lan aja gumun temen sira min dalika sae mengkono-mengkono cerita bahwa Syekh Ibrahim At-Taimi ini sakit perut kemudian tidak makan selama 2 bulan. Fa innallaha ta'ala maka Allah taala iku al-qudratu. Fa inna lillahi ta'ala maka sedune iku tetep kedue Allah taala al-qudrata kekuasaan alama ing atase barang ya sa'u kang ngersakake sapa Allah. Misli hadzal maridi sepadane ikilah wong loro iku Syekh Ibrahim At-Taimi taruhu weruh sirahu ing marid layak kulu ora dahar sapa marid sahron ing dalam sesasi wa huwa halu ta marid iku hayyun tetep sugeng ya isu yo urip yo tetep urip beliau ini sakit lalu tidak makan selama sebulan dan beliau tetap hidup. Itu qudratullah, kekuasaan Allah. Ya. Wal maridu utahe wong lara ala kulli halin ing atase sekabehane tingkah iku ad'afu luweh apes, luweh lemah apane nafsan awake. Ya, wa ariqu lan luweh ringkih apane tab'an kahanane ya. Basa Jawane apa ya? Nek basa Inggris iku nature-nya. Wis kahanane minal qawiyyi tinimbang wong kang kuat. Sedangkan orang sakit itu jelas lebih lemah badannya dan ya lebih ringkih keadaannya daripada orang yang sehat kuat. Wes. Loro iki, loro sakit perut. Jelas lebih lemah daripada orang yang seger waras seperti kalian sekarang ini. Toh tidak makan sebulan tetap hidup. Karena kekuasaan Allah. Ya. Iku padha karo dawuhe Mbah Fadl nalika aku sowan. Dijazahi macam-macam ijazah sing. Aku pikir wah iki nek tak lakoni tenan ya modar tenan aku iki. Wong abote ora karuan. Ngono iku Mbah Fadl terus aja mediwati ya. Aja wedi mati ya. Kowe iku ora lapo-lapo ya mati. Jangan takut mati, kamu itu enggak ngapa-ngapain juga mati aja kok.
karena berat. Ya tapi karena kekuasaan Allah bisa kok. Nah, wa amal ladhiana penuntai wong yamu tukang mati sapa wong juan krana arah ngeleh. Fadhalika mengko tau mati gele iku ajalun ajal hadaru kang nekani apa ajal ing wong kaladi kaya wong yamutu kang mati sapa wong saban krana kuwara wareg wa tuhmatalan krana kuwaregen. Nek ana wong mati kelaparan ya mergo ajale wis tekan, ngono ae. Mergo ya ana wong mati mergo kuwaregen iku ya ana kok. Wong mati kahanan wareg atau bahkan mati karena kekenyangan, itu ada. Tergantung terserah ajalnya. Iki ketikane Ki Nawawi Abdul Jalil Sidogiri dawuh. Wong mati iku sebabe namung siji, yaiku wis teka ajale. Dene ana sing sadurunge mati lara utawa kecelakaan utawa liyane iku mung kanggo pantes-pantes. Pantese wong mati lara dhisik, ben pantes ngono ae. Jane penyebabnya bukan sakitnya, bukan kecelakaannya, bukan laparnya, bukan apa-apa. Sudah sampai ajalnya, itu aja sebabnya. Satu-satunya sebab kematian itu karena sudah sampai ajalnya. Na'am balaqad balagoni Allahu a'lam.